Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak saha Ibu Kepala Sekolah ingkang satuhu, kula bekteni Bapak saha Ibu Guru dalasan karyawan SDN Sedang Mulya 03. Sembada ingkang satuhu kinurmatan saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Saderengipun monggo sesarengan ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsani dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene kula panjenengan sami taksih pinaringan rahmat saha hidayahipun katitik kula panjenengan sekalian taksih saged kempal wonten ing papan mriki. Saperlu ngrawuhi adicara pangetan dinten kamardikan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Wonten ing mriki kula badhe ngaturaken satunggaling tema Kemerdekaan Republik Indonesia. Kita sedaya mangertos bilih atusan warsa kita dipunjajah dening bangsa Walanda. Rakyat dipundamel ajri saha nampi kesangsaran amargi kajajah. Pramila rakyat Indonesia mengerti saben 17 Agustus minangka dinten kamardikan bangsa kita. Kangge pepeling saha mengerti kamardikan Republik Indonesia. Ugi pengorbananipun para pahlawan ingkang sampun gugur kangge kamardikaning bangsa kita. Kula dinten kirang wicaksana menawi kathah anggen kula matur. Pramila cekap semanten kemawon atur kula. Mbok bilih wonten klentha-klentuning atur kula tansah nyuwun agunging pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.